dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngunek-uneke kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedhepeng tetro glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan kok. Aja ngono kuwi le. Gong wong kandhane ngayal iki wis ngawur. Oh sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Medun jurang aku sagu waton dadi sarana waluyaning Projing Ndrawati Werkudara ora bakal selak. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Janaka nadyan kula kadhawuhan manjing tumangan bebasanipun kula boten badhe selak waton dados sarana waluyaning Projing Ndrawati. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula boten badhe selak. Nadyan kula kadhawan mlampah ing tebih, kula ugi mboten badhe swala. Wonten sedaya dados sarana waluyanipun negari Ndrawati. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi, midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Andadosaken suka marwata suta salebeting manah kula. Tumunten sak mangke kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa supados anambak rengkaning Projing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Pamantar sabdaning Jawa Tengking sampun kula tampi medal margining pasumpenan. Dewa paring sasmita dhateng Europa ing Ndrawati bilih negari Ndrawati saged waluya nirmata majati jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pusaka ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Mila keparenga badhe kula suwun ngambil kinarya tumbal wadaling negari Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta sidhemadaning pasewakan agung negari Ngamarta. Nalika semanten midhanget sabdanipun Ngaraka ing Ndrawati dadosaken lega penggalipun nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana Mas Sumbara cahyane nganti kaya golek kencana.
Melonggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare wae genten wardu jare wangecok nang durung abang tur manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping kuwi kok sebar bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan rong ke Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nggih putra kinasih Lurah Semar Badranaya. Kilurah Petruk Kantong bola ingkang anganti Kilurah Bagong wantun minggah datulaya mancat Pancaniti. Hakarya horeg kang samya tumingal mangrung bareng para kawula kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan menehi dalan co minggir ana daya Koko Prabu ndadosaken kagyat raos sing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat inggih Yai menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura nggih menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong lah pun Kakang ya wis weruh Petruk sowan ngabiyantara ngersane Kyai Prabu Darma Kusuma yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama laku dodok nyembah karo ratune kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu saiki jajal gagasen Bagong iki derajate apa ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho kaya ora ngerti tata krama kaya ora ngerti unggah-ungguh Gong aku ora iso omong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh lek ora tata krama nggo endi aku tak takon ratu kok tok jak salaman terus Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat heeh dadi dhek ora bedak-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok sinuwun piye Bagong sampean gerah penggalih ora Bagong kuwi do dirungokke wong cetha ora nesu kok kono sing ratu liyane kok malah geger ngopo lho aku ki ora geger aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama kejaba nek emoh salaman niku tegese ora nggo unggah-ungguh ora nggo tata krama ning kowe iki kawula kowe kudune nyembah karo ratu kula wis ngerti rasa dikandani wis Koko Prabu sampun Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumasaku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok aku kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petruk, dalem wis ta. Kowe iki wigatine apa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ora nggo sandal kowe kok ora nggo sandal to Gong jebol ning dalane pedhot semok terpaksa cekeran aku besok meneh iki omong karo aku matur tak tukokke ora Petruk dalem sinuwun padha kanthi harja sapraptem nira Petruk tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha harja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe Panakawan Petruk padha harja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Panakawan Bagong padha harja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe
Petro Kandung Bolong Pandhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya Petro Tatompo. Pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paribe. Wong edan Bagong Pandhararja sapraptamu. Wong edan Bagong Pandhararja sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi Nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbok ya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojo Tru. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku meng kawula terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didan-edanke. Wah, wangune loro ati tak unekke edan. Loro ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong Bagus dhewe Bagong Pandhararja sapraptamu. Cah Bagus dhewe Bagong Pandhararja sapraptamu. Lah iki aku unekke edan tadi wangsuli unekke Bagus tadi wangsuli karepe piye? Ah, Gong. Kowe engko ora tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke Bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu. Wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa Bagus kok. Pokok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong Pandhararja sapraptamu. Slamet. Lho. Aku ki ratu, iso ndeng lali aku nggih. Pengaturipun Ndara Baladewa wilujeng niring Sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Ngono nggih, mangkeke riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basane ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petro Pandhararja, wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Pandhararja sapraptamu. Pangetunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong Pandhararja Petro nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan Den. Iya Bagong. Petro Bagong Pandhararja, Petro Bagong Pandhararja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petro Kantong Bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa. Apuran to ambok bila wonten lepat kula nggih kula mun atur nesa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ilmu.
Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane Bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petro ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane Bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta jaman sakmangke sampun lembrah. Tegesipun sakmangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Umpamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sakmangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petrus. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten Bapak wis ndhisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan. Ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta ki mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Truk. Kowe tak kongkon sowana pepunden Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel. Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara
nggone bakal gumregah rasane rumangsa handarbeni negarane wekasan tresna karo negarane tumuli mbangun negarane niku ngoten dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara ning mapan wonten ing Parden mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangsanipun Sumrabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Soto cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana dados niki Semir ora ngawur Semir ki lurahe kene Semar aku iki melu-melu kowe gong kerangan iki bengi iki aja nyebut Semir Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene niku ajeng bangun kayangan syukur bage Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat, padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Pun iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat Diagung Pangaksama Petruk nun Pandhawa ki ora mingaku nggih lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk menika langkung prayogi malah sae menika Werkudara nggih wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi ayo mangkat Petruk nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu wragate saka Jodipati dientekke ora apa-apa alhamdulillah Gong proposal 1 masuk poin Gong wah lumayan iki Petro aja ming Jodipati Madukara ditawu bandane ora apa-apa waton bapakmu kasembatan bangun kayangan Petro yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa waton bapakmu kelakon bangun kayangan Tro omongane bapak aku bendahara ya bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sampeyan dhewe aku ki wong jujur beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok gareng kae ya nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara Ndara Janaka kuwi iya Petruk yen to pancen mengkono aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk Yayi kula nuwun sewu lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk ngendi ingkang kudu tak dhisikake.
Ndorowati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya, Petro. Gong. Proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinundorowati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundorowati iki negarane Ketaman Pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundorowati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton omong, iki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep-arep pisang abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula Sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndorowati Ketaman Pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndorowati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa, niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngeten Sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to? Sapa to Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken Pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring Pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring Pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to? Nggih to? Satu. Terus, sing nomor loro, nuwun sewu Sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dingge tumbal, niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos, menika panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane, wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndorowati menggo tumbal, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana neh Ragong, ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjen.
Jaman saniki niku ke wong sulapan, ula dadi duit. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngoten. Toroke wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya. Kalian Sinuwun babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun tenan. Lho nek palsu. Nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis bacut diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah. Niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo padhang ngoten ratri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah Pandhawa kapitunan Sinuwun. Maning jajalanan Sukertaning bawana iblis lanat. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Dinas ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Lah kuwi jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli. Petro kan nombolo kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh Sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Darawati nggih Sinuwun Darawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu? Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedet sewu napa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Darawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa darani dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sur Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura karo Sinuwun Prabu Darawati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati. Wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ning ngancam kok pakake macan, lek golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa, tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah.
Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ra tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngunak-unake kawula kon ngedhukke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur baur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok.
rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Alam Padang ki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok, kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik Gong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Papane mau neter Kadek Dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane neter Kadek Dayan. Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene jinun. Ayo, metu jaba Petro. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petruk, terus ngono nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Truk. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangne Kresna, Petruk kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang Kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Ngapunten Dan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon, Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen.
Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada? Arep tak nggo tumbal? Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku mung buruk. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakke iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka moko aku iki nek ora duripke ora urip e. Tenan ku yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk. Sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petruk nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petruk nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarana kula sedaya nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku antene ming maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndorku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorku kula dewe. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petruk iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun.
Ya sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petro ki nek nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladéwa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Nggih atos-atos. Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan. Inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Merangi tenan Petro niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan kulit-kulit banget ya. Kulit-kulit banget. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh, semayani. Kesuwen, Bu. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karang kuwi kulino aku kuwi paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom niku lho. Lho, ling ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Jejer ki padu. Mlaku jejer ki padu rame banget. Oh, sampean ora gelem bali. Kula ora dakal bali. Lho, Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter kadeten. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan ki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa piye? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa, men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bawah ki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem
gawe gelaning wong tuwa kuwi lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae digdaya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sok maning ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, ora usah wedi mati. Matimu nista. Lho. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omong ki wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe nembe karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Kowe nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Ora kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku sikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke. Wantun niku ming gawe-gawean Sinumandura. Kowe kudu iso ngaturake sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa aku penjelut ngono.
Waduh, Setro. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Lah terus piye iki? Jauh omongan sik. Nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Tru. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane. Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanat anu mali jajaran sukertane bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan iki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku mbelani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werja, ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh, Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir kok nglanake Petruk. Rada penak ya wetengku, Truk. Wis penak. Wis mari untut banter ora ngono. Ora. Kaya untut piyayi ya. Dapure untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gom? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, kok kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke.
Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garwoco nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garwoco wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe loro tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripi karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti ana apa-apa. Sik terus tak nampani spret. Ya. Bagong ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Atos-atos ya. Ngopo Gong? Anu meng jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo barang. Lambine ra. Ayo terus semangat 45. Galuh kae gendherane. Ya, ku mlebet awe-awe abang putih sanjuwane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu terus diwaneni Ndara Antasena siap sumadya mbantu arek kowe ya ngono ya kok Ndara Gatotkaca iya Petruk yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk kok ora nganggo cakepan to menengo wae to mak teratap atiku sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa e. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Niku wong tuwa aja. Atiku ora kelara-lara. Sampeyan muni Petruk tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Hatiku sampeyan cilik tak icik-icik sampeyan niku mbiyen jaman dijediet ning Kawacandra Dimuka sapa sing ketutke kula ora ana sing wani kejak Kawacandra Dimuka kejaba ming Petruk mergo gedene tresna kula karo sampeyan ning ternyata saniki sampeyan mentolo Antasena ngalake Gatotkaca aku ora iso ngalake wong Surja Antareja isen winang bebarang karung teka-teka ya terus dinteni biasane Ndara Antareja ki saka ngisor Gong wae saka ngisor ora saka dhuwur saka ngisor dadi kelingan aku Petruk kok nek omong ngono iki nek Ndara Antareja ki biasane saka ngisor aku biasane saka mburi dapure engko nak teko tak adepane ya terus ya hati-hati lho kok
Jo? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih Kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Tenan Bagong, mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah, sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Iya apa. Kancane meng kowe. Ah iya. Kowe lah, Gong. Apa ana? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Asih ndi to kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bentarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Ndredek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei. Wah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi? Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa?
panusmaning jajalan Sukertaning Bawana iblis anak. Wah, dalah anak-anak Pandhawa bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung Prabgota mundur merangkang nggih. Petra Kantong Bolong. Kowe saya ngiyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra ora minggat Grethen Nenggala dadi apa kabeh. Ora mlayu, modar tenan. Sinul Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra Kantong Bolong. Ora minggat sukarepe Nata Mandura Prabu Baladewa, Grethen Nenggala jeblok wetengmu. Waduh. Mong ora muni nesu muni ngasta Nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicet. Lah arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena Nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Baladewa nesu panusmaning jajaran Sukertaning Bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak ning montor aku jruk. Langsung, Pak. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter Pak jebul aku montor ning Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ming 20. Diselip Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Wah, blas lalan kuwi beda. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat terus. Mulai yo, Le. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baladewa gawa Nenggala iki nek dira mulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong karo Mbakyu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa? Sak karepmu. Bendho ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe terus linggis ya. Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena ora ora. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu pirang bebarang. Ayo. Amok Sramata Jumerti maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah sesungaran ayo.
Iki Petruk Kancong Bolong, iki bendaku leganing atiku. Hati-hati ya, Truk. Wah! Kula Petruk Ketaman Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal. Sepinten kalepatanipun ing raka kula nyuwun tadah wadana Yayi. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampan ingkang kedah kelampas jer nyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa boten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Menawi ngantos Kyai Semar boten narimakaken Petruk sakmenika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak Yayi. Samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa? Krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhang kenalan Petruk Kancong Bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi denungipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Lima Sada kaparingna dhateng kula. Mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada menawi pagebluk tumama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yayi Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi denungipun Petruk. Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos Dara mugi tetela kanalindranipun ingkang ngrayi ing neraka Ndarawati. Menawi tula mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos anggen paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe awel pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi denungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh. Nanging ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit Gose. Lah kok dadi aku pinggal ning Ngamarta iki piye? Koko Prabu ngendhangkan Petruk, mongko Petruk sak mangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu petenging negari Ndarawati supados padhang sarana pustaka Jamus Lima Sada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Ya. Aku mingkari manut. Yayi tumuli kaparingna kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Koko Prabu Ndarawati. Setyaki wonten timbalan. Iki kok ora kaya adat sabene. Bab ingkang pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapta ing negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali wong tuwa. Nanging langgeng bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki aneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa Maragagi Matura? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gose to. Kowe aja gawe bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mentar saka negara Ngamarta.
Malah Siadi nalika semono ngampiri kalawan pun Kakang Prapta Negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal atur ing Siadi kene kunjuk marang Kyai Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ketaman Pekbuluk bisane waluyane Remana Temajati Jati Kemahmulya yen to negara Ndarawati tinumbaran pustaka Jamus Klimasada nyarengi sowane Petruk dadi geger karo pun Kakang endangake Petruk terus Siadi mboyong pustaka Jamus Klimasada diboyong nang negara Ndarawati jarene nek negara Ndarawati wis padhang Siadi bakal goleki Petruk gareng karo pun Kakang. Lah kok malah iki tekone nang Ndarawati Ngamarta iki piye? Setyaki wonten dawuh. Wis kecandak lelakone. Nggih, perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrungokno pangendikane pun Kakang. Mriki ngestaken dawuh. Nuwun sewu Yai Haji. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adhiku Njodipati. Ning sing tak dawuhi adhiku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul maragake sawangan pun Kakang. Sawangan. Nanging aja nggunakake netra lair, gunakna permana jati tegese netra batin. Apa to sababe pun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga siadilan pun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese yen pun Kakang kembang siadi sarine, yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe, loro-loro ning tunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna, sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Klimasada Kresna aku apa dudu? Koko Prabu kediwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka Jamus Klimasada ingkang madha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara krungu to dudu caping Kresna nanging ature adimu panengah. Koko Prabu mireng menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho Gusik iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake yen to ingkang gawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing gawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho duh iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes kok Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang. Pustaka Jamus Klimasada diparingke dening wujuding Nata Ndarawati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha sing nggawa pustaka Jamus Klimasada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadakokean gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Klimasada kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Klimasada aja ngaku kadang tuane Werkudara. Kresna wonten maring dawuh najan sing tumindak dudu kowe nanging wong semene akeh ingkang padha mapan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndarawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ing ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawemu mbok piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur, mbok. Aku ora weruh kanan iki.
pun entuk ature Bagong samudayanipun pun kula tampa. Petruk kendang kamracundang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Petruk. Pustaka Jamus Kelima Sada diasta sinuwun Dwarawati. Kakang Semar. Mestine Kakang Nayantaka luwih awas sing paningal lamun panjenengan ingsun ora ngasta wujuding Pustaka Jamus Kelima Sada. Kanthi pawadan napa kemawon sampeyan arepa kumbi arepa selak ning sing gawa Pustaka Jamus Kelima Sada wujude Nata Ndarawati mula kanthi pawadan pripun kemawon Pustaka Jamus Kelima Sada ilange saka sampeyan mula sampeyan dugi riki niki kula wis ngerti nek ajeng pasrah saking kaluputan ning mboten cukup ming pasrah saking kaluputan. Lah nek sampeyan pasrah sak kathahing kaluputan terus Petruk ora ketemu, anak kula gudang. Kula kelangan anak. Mula Gus, dinten sak mangke monggo. Sakniki kudu sembodo ing samu lir samu barang. Tegese nek sampeyan wani gelar kudu wani gulung. Tegese sampeyan sing mbibiti perkara sampeyan kudu iso ngrampungi perkara niki. Ora duwe niat Nata Ndarawati mbibiti marang Kyai Semar Badranaya. Nggih, kula wis ngerti. Ning Ndara Janaka nggih semerep. Sing asta Pustaka Jamus Kelima Sada sinuwun Ndarawati. Pun ngeten mawon boten sakakehan gunem. Baline Pustaka Jamus Kelima Sada nggih saking sampeyan. Upama ora bali ya saka sampeyan. Petruk teng pundi? Mang goleki sisan. Nek Petruk wis mati, kuandane mang beto teng mriki kula ruktine sak tataning panembahing Petruk. Ning nek isih urip, syukur mangayu bagya seketi jumurung Ndara. Ya to Kyai Semar. Yen to pancen kaya mangkono aku saguh ngupaya menyang endi dununging Pustaka Jamus Kelima Sada. Uga aku saguh ngupaya menyang endi dununging Petruk. Nek ngoten tegese sampeyan niku ratu sing tanggung jawab. Pun mang goleki. Kula kanteni anak kula loro nala garing kalih Bagong. Supaya napa sing dadi kesaguhan sampeyan mboten ngkandheng wonten ing pangucap. Arjuna kula wonten maring adhawu. Ngupaya menyang endi dununge Petruk apa dene Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Dimas aja nganti kesuwen. Iya Koko Prabu kula dherekaken monggo Koko Prabu. Lang-lang endriya mangu kong. Kugek sadulita mel-mel. Rasane kok kaya ora kepenak pikirku. Pancen sinuwun Ndarawati ingkang rawuh iki pancen ora ngerti apa-apa. Ning kok tak pasrahi gawean sing abot. Den. Kula mboten ajeng mangku asta wisuh lumung ngentasi perkara. Kula dherekaken Den. Kula awat-awati kula jangkung tindakipun Ndara kula kekalih. Nuwun sewu Bapa Menemban. Sawetawis anggen paduka rawuh wonten negaring awu-awu langit. Cumeng kula anggen kula ngentosi mbanipun nganti dene ngentosi sineming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Nalika semanten Bapa Menemban nampi aturipun ingkang putra pun dewaning Rat Bapa Begawan Dewa Kahana. Anggenipun ingkang putra kepengin sanget kula menika lenggah dampar kepraboning negari Ngamarta. Tumunten Bapa Penemban paring dawuh bilih nedya mbudidaya supados kula ngasembadan lenggah dampar negari Ngamarta. Buktinipun menapa? Ngger,
anakku Cah Bagus Dewaningrat wonten timbalan